Gini-gini dek, Rere Evita. Coba dengar dek. Ayo dek, Angel. Coba dengar dek. Sinden saking telatah Tulungagung, saking telatah Kauman kalian saking telatah Bono Boyolaku. Salah siki pun, pegel coba ya ini, coba dengar. Dimas Fitri Novita saking telatah Nganjuk, Kota Angin. Susarakan GM Campur Sari Dangdut SDH Audio Matur Sembah 2.
GM Budaya wah matur sembah SDH Pro Audio. Oleh iki katuraken wilujeng dalu dumateng para tamu undangan Bapak so Ibu matur sembah nuwun rawuhipun betal dalu mriku. Sampun kersa rawuh tepu undangan saking keluarga Mas Budi keluarga monggo pinarak wonten ing papan pasugatan ingkang sampun sumadya lan ugi monggo dipun rahapi hidangan betal dalu mriku nggih. Sinambi rahapi hidangan panjenengan dipun paring libur nggih menika GM Budaya Campur Sari Oslo nggih saking tlatah Gedangan. Juga pastinya tidak lupa terima kasih untuk rental audio kodang dari kawasan Kota Gambing SDH Pro Audio di kesempatan malam hari ini nggih. Amangke kula tenggo request panjenengan setunggal beli setunggal wonten dalu menika wonten dalemipun nggih pepundhen kula Kang Mas Budi keluarga monggo boten usah sungkan karena malam hari ini malam yang sangat dinanti oleh belinya sekeluarga nggih. Jangan tenang kok ya.